Klepon telo ungu. Iki mau hawane udan adem-adem terus pengen nyemil dilalah aku sik duwe telo ungu. Ayo langsung digawe klepon, guys. Nah, telone wis diresiki terus dikukus, bareng ngono tak penyet-penyet nganti alus, terus tak tambahi tepung tapioka. Terus tak tambahi banyu sithik, tapi banyunya panas ya, guys. Terus diaduk rata. Terus lanjut dibunder-bunder, dileboni gula abang sing wis disisir ngene iki ya, guys. Carane ngene lho. Dibunder-bunderi ngene iki sampai adonane entek ya, guys, sampai halus ngene. Nah, iki wis dadi kabeh terus siap digodhog. Jo lali banyune diumupne dhisik. Nah, dicemplungne banyu sing wis umup ngene iki ya, guys ya. Tapi aja suwe-suwe iki 2 menit apa 5 menit kudu ndang wis dientas. Engko lek gak ngono ajur ambyar malahan, guys. Nah, iki disiapne klopo parute, iki mau wis tak kukus, tak uyah sithik, lek ngukus diweni pandan. Nah, klepone sing wis mateng mau langsung didekekne ning nggone klopone ngene iki ya, guys. Terus diratokne diuluk-uluk ngene iki lho. Taram, sudah jadi, guys, klepon telo ungu. Iki enak, manis, ekonomis, guys. Iki telone sekilo mek 7.000, dadine sakmoene kean. Selamat mencoba di rumah.